Woi. Sing gone nganu bagor kae. Mbakmu pondasine muni apa? Ta ono ki nyet. Pondasine gede. Pondasine apa tenan? Ono sapu. Ono wae mung kae. Kae nang jero kono. Sing kok wadoki lho main main kok. Tak lonjo rasa rasa. Tapi ana wong lupa jenengan mabuk barang neng. Ora. Oh, tiba. Ayo gali ini, jalan itu mana Bira? Bira? Ya, sing dadi ku 20. Lumayan kok tanggane lah, sama Mas. Aku cuman loro to. Ning ngembangi ngendi? Serampung, Pak.